Ayo nduk. Bokong semok, bokongnya sopo. Ayo sini. Ayo nak. Joget apa ngambek? Ayo. Nek ora joget diampung Pak MC. Sing wedok lho ya, nek sing lanang urusane karo Manggolo. Coba Manggolo. Ayo sayang joget dulu, nanti setelah joget tak gendong mlebu salin. Ayo. Dicengklek siji-siji. Alah mik kono kok iso mik kula, mik jenengan kaya teng mriku. Mboten tak betul. Alah padha wedoke rasa. Niku napa niku? Alah ya mesti ya. Lah kok yo dibagi. Iya, engko tak. Tenane lho. Iya. Ah, aku ya wedi nek ngono niku. Iki wedok apa lanang? Padha wedoke. Oh, padha wedoke ya ora apa-apa. Lek ning kono iso meteng lek ning kene ora. Oh, aman sih. Sakmenika napa niki? Dikasih bokong sewok dulu yang rancak-rancak. Yang minta siapa? Ini yang ini cantik ini. Kita goyang bareng-bareng coy. Masya Allah ngatene kok wayu men. Gorekan asa bokong semok bokong isopo eman moto sing tinggo ndeleng lambe sesikan lari sigar kapundhut kari gereget kutu-kutu kepingin nyetir goyang nek gak joget gak oleh mudun ayo ayo sampai bawah jangan mau kalah ya bokong semok sapa eman-eman motok sing tinggo ndeleng lambe sesikan lari sikara kapundhut kari kereget kutu-kutu kepingin nyetul bokong semok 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 bokong semok rambut disanggel sanggel sanggel ya sanggel cucu bokong semok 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 bokong semok rambut digelung gelung gelung digelung mere sopo bae kepergok mesti ngomong Canada bokongnya sapa iki bokongnya cepok lampah asik gak apa-apa nek apa milih diambung bokong semok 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 bokong semok bokongnya sapa semok rambut disanggel sanggel sanggel disanggel cucu lagi bokong semok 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 bokong semok bokongnya sapa semok rambut digelung gelung gelung digelung cucu
rambut disanggul, sanggul, sanggul disanggul cucu. Bokong semok, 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 bokong semok. Rambut dikelung, kelung, kelung dikelung mereng. Sopo baen kabarku masih menggomblong. Ya, bokong semok. Bokong semok. Injih ndek wong jenengan mrikine numpak apa to, Kak? Kula mriki Jenengan daleme pundi to? kula Bangilan Tuban. Bayo aduh-aduh Wah, saka luar kene. biasa. Pripun? Oh, bareng iki lho ana barengane. Kula sepedaan mawon. Lho ndek mau tak kira numpak helikopter. Orang ngatasi. Orang ngatasi, nggih. Mbok menawi wonten pamundutan ini gimana Manggolo dan Dumasnya, Kak? Nggih. Manggala sing kaya ora gelem dijogeto medun rapopo. Ya kudune ya joget, nek ra joget ya ora Sing penak. kon joget tok. Sing iki. Manggolone ngadeg kok. Nek ra ngadeg diambung karo cucuk lampah milih ndi? Nah, rene. Ngadeg. Maju. Wis Ya duwe wis kene. wis duwe Napa? pacar apa urung? Urung. Wis duwe pacar apa urung? Urung. Sampai Urung. pacar gelem Gak usah ta? wedi. Ora usah wedi. Kayak iki ya aja cedak-cedak Aku kok ora iso. wong ganteng Wong ini. wedi karo raimu kok. Lah aku lek ora wong ganteng ini aku kudu nyerot wae kok iso. Lah mbok kira iki. Bareng apa? asma sinten sayang? Dani. Dani. Ande maju ora apa-apa. Ande rene maju ae gak Minta usah lagu cedak-cedak. apa? Kene medun. Minta lagu apa? Iki ora diapa-apakno kok iso gedak-gedek Kowe iki lho. milih ndi? Joget apa nyawer? Apa diambung? Ora milih. Ora milih kudu ya milih nek gak wis-wis. Lah kudune milih kok. Heeh. Kok ae. Anjongo ya gak oleh. Gak oleh. Iki lho nek kecoblos. Ya. Milih nyium aku apa joget? Cie. Oh, mau minta lagu apa Mas Dani? Oh, Manot Air. Manot. Rumahnya mana Mas Dani? BJN. Mana itu? Kowe roh ora BJN? Bojonegoro. Wah, Bojonegoro, Hah? bojo negara. Muncrat kabeh. Penyanyi agar adek wis bar mangan terus liar-liar ngantuk. Urang blas. Ora dikei to. Urang. Oh, padha berarti. Bojonegoro. Ini saudara teman-teman wanita apa pria? Putune Mbah Satini. Oh, putune Mbah Satini. Kudune yo kendel lho Lah iya. iya kok. Manganmu lho kendel mbah ngono iso. joget Mau nggih? minta lagu apa iki? Minta lagu apa? Iki gak sayang? usah nyender lho, lha apa sih? Ini ngadeg sing tegas wong ganteng kok ya. Apa? Bareng Ya, asma ngadeg. sinten? Ilham. Sawe. Baba. Kelas piro Namanya sayang? siapa? 11. 11 sih piro toh? Joget nggih. Gak bisa. Bisa. Nyawer. Enggak Oke. mau. Ini putune Mbah Kas rene Dok. Berdiri semua. Ya, kamu. Berdiri semua. Ah, Ini berdiri ki lho, sini. makane nek bedol domas karo padi cedak padi-padi ra penak blas kok. Kudu linggih ae Lah iya, ya. pokoknya ger cedak. Namanya siapa sayang? Iki kok gila gini. Tenang wae iki penyakitnya gak nular. Kowe lek gila mbak aku idonono ora apa-apa. Aja itu nidak ae. Lah bojoku kok terus melok Lho iki ndek bojo? Lah. Ya wong. Lah. Ya menungso. Lah, Lho lha apa? kewan. Ya menungso ngono kok iso. Ngene iki Ya ndek mripat ngono bare. Yo gak. Oh, gak duwe ya. Ora ndek mripat, pece bojoku. Ora ndek sikil ngono ta. Terus Wis tak kupingnya dawa. wis wong iki sing sabar. Kok iso Ditekono. kowe ora ngerti aku bar mangan uyah ludira inggil kok iso. Sayang lho kandhane udung idoni. Bareng asma sinten, Nduk? Minta lagu apa sayang? Oh terserah, nggih kene Nduk. Yang kecil joget nggih. Sayang joget nggih. Mboten, nggih. Langsung dikasih permintaan. Selalu rindu, Nggih. Nggih. Iki lho kowe monggo. iki mang ra nggo tisu po? Kok iso? Nya. Anake lah. Selalu rindu seniki saking pundi, Bu? Saking Tuban. Asmanipun sinten? Oh, jangan-jangan ini saudara kembarku ya. Oh, padha andeng-andenge ngene. Napa, Dek? Oh, adike. Lah kok mboten jejer-jejer kaya wayang. Mungkin Pak Indi joget ya. Oke. Dikasih selalu rindu paman iki spesial iki seneng-seneng tok. Bela-bela mantan nih sing sabar. Alah ina lho Mas Sabir. Iki mau wis hi orang. Oh wis engko tak tukono ya. Oke, monggo selalu rindu. Tenan aku mau wis ditukokno ning kono loro.
Ayo joget yuk bareng yuk berdiri. Berdiri aja nggak apa-apa. Ayo ta berdiri. Mantene, ayo. Hanya ada satu berdua di dalam hatiku. Ayo mas, mari. Hanya ada satu dalam ingatanku, pagi, siang, dan malam. Ayo, aku selalu terbayang. Wajahmu duhai pujaanku seorang, ya. Rindu dan gelisah selalu saja datang, bagaikan tiada waktu yang terbuang. Selalu ingin bertemu denganmu, ku ingin selalu ada di sisimu. Terima kasih Om. Hanya ada satu di hatiku. Mak Indi kesini semua. Ayo kita goyang-goyang bareng. Sesuk wis gak ono loh kesempatan, mau kapan lagi? Ayo Cindy mau ikut goyang? Ayo dipanggil aja teman-temannya, dulur-dulure. Ayo, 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 ayo. Beginilah rasanya, begini tersiksanya. Antara ngadeg bila hati. Terima kasih telah terpaut cinta. Mbak mantan berdiri, mas mantan tolong ya. Oke, berdiri mas mantan. Ayo, gak apa-apa. Ini siapa lagi? Ayo mak, ayo. Hidup ini bagaikan tiada berselera bila sehari. Ayo saja tak berjumpa. Ayo ma, ayo, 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 ayo. Rindu, ayo, ayo, ayo. Rinduku sayang kamu. Ayo ma, ayo, ayo ma. Tiada cuma Nene. Setiap kali bertemu Mak Indi terus ke sebelah yuk. Rindu siapa? Rinduku sayang kamu, rindu dan cemburu. Ayo lagi. Selalu menyatu. Waduh lo lambine yuk. Hanya kamu ada satu di hatiku. Goyang ayo. Mantannya joget. Terima kasih wong joget disawar kok ya Bu ya. Kok ya udah gak gelem iki lho Kaisa. Terima kasih. Beginilah rasanya, begini tersiksanya bila hati telah terpaut cinta. Ini bagaikan
kan di sekolah iki juara 1 lomba. Pinter-pinter. Terima kasih ya Bule Pak Le matur suwun. Mugi-mugi panjang yuswa. Rezekine lancar. Sehat walafiat. Dimudahkan dilancarkan urusannya. Amin ya Allah. Andani. Wong semandingku lumo-lumo lho, Nduk. Nggih, masyaallah. Sayange siji, Cak. Piye? Mantene gak gelem ngadeg blas. Ora apa-apa. Iya padahal sekali seumur hidup. Nah, apa meneh iki diabadikan dengan Studio 15 Indosiar. Masih apike mbah iki. Mungkin mempelainya mau minta lagu. Tak takonane sik. Lho iki wis ah. Iki wis. Sudah. Oke. Oke, iki sudah ya Kakak ya. Terima kasih. Terima kasih aku tak jagongan karo Ndoro Ayu nggih. Pengen gadah putra pinten Ndoro Ayu? Sampai sore. Ningen sampai sore lho yo. Pengen gadah putra pinten? Alhamdulillah nggih. Mas Prapto menika Mbak Manten pengen gadah putra sekawan nggih, kembar ping kalih. Nggih, Mas pengen gadah putra pinten Mas? Setunggal. Lelit kei koyok Mas pripun kembar? Setunggal apa sekawan? Papat iki lho, ping pindho kembar karo. Ping pindho kembar kabeh. Ketara turunane kok kembar kabeh kok Mas iki. Wis pokoke disyukuri. Nggih, Kang Baku nderek dedonga mugi-mugi rezekine kathah, barokah melimpah ruah, syukur-syukur saged tumbas sawah lan saged tindak wonten Mekah Madinah. Amin. Nggih. Niki nyuwun lagu napa Ndoro Ayu? Mas nyuwun lagu. Napa badhe nyanyi? Gubuk Asmara. Niki Mas Mantene nyuwun Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Ayo Mas monggo dikasih langsung sesarengan kalian kelingan tulisan abang. Nang gone Gubuk Asmara. Nggih. Ayo monggo Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Monggo Mas bersama Gia Nada. Liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren nincak gak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge Gubuk Asmara biyen nate tak nggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi kanthi gagat rina diterusno apa diendekno sik? Cok gali cok. Catetan sajroning ati datan luntun malah merah ati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara yo herna make up sajo sedoy
do isih prawan jenenge gubuk asmara biyen nate anggung tresno tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ketaban asmara gubuk kae nyimpen pati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae ngebat crita wayah wengi kanthi gagat rina piye Bu cangkeme to ya ancene coronge iki sing didol lho Bu heeh anggere ora kaya corong ngene ya bahaya sing mari lari ya coronge iku ya heeh aku kok kirimi WA-mu ya Mas oke heeh ngene gubuk kae we njaluk pemila tak turuti lho Mas pripun Mas Prap durung lagune durung tutup catetan sajroning ati katan lutun para ati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara niki kepamundutan saking temanten kakung nyuwun gubuk asmara. Niki wau wonten request rencange ingkang damel kopiah songkok menika badhe nyekar Mas. Nyekar napa monggo? Heeh, monggo mriki Mas ingkang damel songkok kopiah monggo. Suasana sarengan kalian Gea Nada musiknya Indonesia monggo. Nggih.
Mungkin kersane dipun lanjut kalian mbak-mbak artis nyanyi apa ndok? Sangganing para tamu ingkang minulya ing gati ing kalenggahan menika adicara pahargyan temanten dawuhipun Sang Abagos anak Mas Mutakim saha genduk Diah Roro Ayu Novi Fitri Rahayu kalampah kanthi wilujeng kalis nirhing sampikala pramila dhumateng sang ingkang hamengku gati panjenenganipun Ibu Satini wonten ing kalenggahan menika kula jejering panata adicara utawi pambiwara minangka dados susulipun sedaya para kadang kang kawiji mliginipun saking Gia Harapan Rias and Decoration R Anita Make Up Foto and Video Studio 15 saha kadang kula Cak Gimbis Gia Nada menika wonten kadang kula genduk Korina saha Elvi Berbi ingkang dipun sengkuyung kadang kula Putra Jaya Audio mbok menawi kirang-kirang penggalipun ingkang hamengku gati Ibu Satini kula ingkang menapa dados susulipun nyuwun gunging samudra pangaksami sumatur ugi kula jejering panata adicara kathah tumangsuh anggen kula matur awit kirang pinter anggen kula nata basa tuwin sastra pramila kula ugi nyuwun gunging samudra pangaksami mugi sedaya tansah pinaringan jaya wijayanti duga-duga digawa ngati-ati aja nganti ana kang keri saking kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ndok.
ini ada adik Kaila yang akan menghibur dulur semuanya. Sabar ya Dik ya. pengantin yang di depan minta lagu apa Mas? Lukaku, kisahmu iki mesti. Rene toh, Rene. Tut
tutupi sik Bu, iki kan anak kresek, tutupi sik. Iya ancen sing bayari Korina. Aja ngono, tutupi kresek ae langsung dibela dulurmu. Nah, satu lagu ada lukaku spesial buat Masa yang pakai peci ya. Namanya Mas Tegar. Oh iya, sesuai namamu sesuai kisah cintamu ya, Tegar. Oke, Dek. Nyawer logar Tegar.
Iki mau sing biru mau idamane Cucuk Lampah iki mau. Mas sapa jenenge Mas? Gak sawanen tapi ya aman ya. Hah? Aman gak sawanen? Oh sawanen bahaya berarti. Tapi seneng toh, mau diambung purung. Engko tak omongno takon ngambung takon ngentekno pokoke. Ada permintaan lagi mungkin dari mbaknya, mbak-mbak yang di depan nih dari kru Rias. Mana ini mbak? Riasnya namanya apa? L Anita R Anita make up angel aja. Yang pakai baju hitam-hitam ini loh, kru R Anita make up. bertemu di senja yang kelabu. Kata isi hatiku padamu di saat itu, sebagai bukti tanda kasih sayangku. Kita telah berjumpa, namun akhirnya kan berpisah. Semua kisah kau takkan ku miliki, antara kita berdua terhalang dinding pemisah yang tak mungkin dilalui walaupun sampai di akhir nanti. Lanang tulan ya bro, susu nanti wes gak ngik
glonteng. Mak glonteng. Ini iki didelok ponakane dhewe ra enak. Aku jane ameh nyawar ameh tak tampani ra enak aku tenan. Tenan aku ra mentolo belas ngono kuwi. Iki ameh tak sangoni yo. Iki sing gak sangu sapa, Mang? Sapa iki? Oh iya. Nah ora nek aku dulur milih tetep. Tenan. Dhuwit karo dulur sing tak pilih dulur. Ana sing padha. Dulur sing duwe dhuwit maksudnya. Wah iki jelukane apa iki, Mas? Mas Riki. Ndek mangko wis ngetokno ngono tak tambahi tapi ya kok iso. Lho. Aja iki. Iki tenan. Tak tamani. Ya Allah, kok ora enak ini nyata beleno. Tak beleno ae tak beleno nya. Joli sing abang maksudnya. Lagune apa iki tak tambani ya. Mawar Rita, menyanyi dewe. Ki Pak Keben iki ya Allah, wis ukuran. Ya Allah. Nek lomba lo ya. Gak guys, aku era penak ini. Wanita yang di sana Mbak Tin minta lagu apa? Podo. Ora gak iso piye cah. Piye kurang latihan kok. Ya wis. Dikasih saliane Mawar Rita beriki lo yo. Ya wes seksi. Mbak Esi kita kampulan lo. Bapak Pratosoro terima kasih. Oke, hati-hati di jalan. Dengarkanlah